Sajake wis lali tenan apa ra kelingan dolan bebarengan nalika ing pantai priki tumekan seprene datan bisa lali ing pinggir kisih samudra padha lelungguhan ngakrabne katresnan najan rasa aku kelangan jebul saikine mung kari kenangan pancen lali opong lali sajak rang lekewo pawe soleh ganti mbok yo eling prasetyamu nganti puput jaman amung kanggo aku pasir putih dadi saksi sinek senan ombak nggono ngucap janji janji mong nyenyong hati mong tinggal kenangan dolan ing pantai priki yen liwat aku kelingan kupuk kae biyen tak keren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo kandhon tresna tanpa bantal tanpa kloso bot-abote setaman asmara coba kae nyimpen mati wiwit biyen tamaka saiki coba kae nebak crita waya-wangi nganti gagarira cadatan sajroning ati datang lulur saya marati aku kowe dadi garwa marga leren pancen kowe lunga tekan pati ning nyatane tega tegel angun cati ora ngira tresnamu mung gawe lara sing tak gadang rino wengi jebul musra kaya ra kuat bebasane kaya arep nikah mung kasmaran
wanci turu amung lelinduran damar mancung cinopet lelakon iki pepuntone Yuk terus keselingkuh yuk. mung gawe grantese ati Ayo selingkuh yuk. Wiwit biyen Mas aku wis nate matur Karane manita yen wayu Nang yo kene teka-tekane mreng bojo Kang Mas lembung liat arep rapi loro Ngene lho Dik, murid genah. Ayo rak luwe becik selingkuh. Apa kowe pilih seneng tak apusi? Saben dina aku dolan ora ngerti. Apa kuat Mas apa kuat urip nandang sujana Angel cahayu pancen angel duwe kakung sing tresna. apa ana Mas apa ana tuladane coba wanita ngendi Titik kene lunggu tak kandhani sepodro karo risan jaya ayu kumpul para maruni ora ngira nanging malah Nyakrawati bebarengan urip sing tresna suci. Mas apa ana tuladane coba wanita ngendi Kene cahayu kene lunggu tak kandhani sembodro karo risang danang jaya ayu kumpul para ora ngira nanging malah Nyakrawati bebarengan urip sing tresna suci. Monggo Mas Halin. Menika pundhut menika pundhutanipun Bapak Seman saking Sumber.
Yen Mas aku wis nate matur lara-larane wanita yen diwayo ning yo kene teko-tekone mreng bojo kang Mas lembung niat arep rapi loro Wilujeng urip embah sliramu timbang selingkuh lak luwe kecewayo apa kowe bentak apusi aku jajan nanging kok ora ngerti apa kuat Mas apa kuat urip nandang sujono pancen angel ati dikencana apa ana Mas tuladane coba wanita ngendi kene jeng kene lungguh tak kandhani yen bodro bab kayu wis moyo ton ayu kumpul para marune ora mestra nang boyowati bebarengan kurni tresna iki suwun ayo perawan aja bener pacul Baraku Pak Kemis baraku. Iya. Gundal pacal keblilingan nyunggi wakol keblilingan wakol glempang sekane dadi saklatar wakol glempang sekane dadi saklatar Gundul pacul gembelengan nyunggi wakul gembelengan wakul krempang sekane dadi saratan wakul krempang dadi saratan Dul gembelengan nyunggi wakul gembelengan wakul glempang sekane dadi saratar wakul glempang sekane dadi saratar Ayo perawan layar tanjake Pak Sumadi Mas yuk Iya, ape aku. Ayo
Kakek numpak prau layar dina minggu pariwisata Abriya numpak prau layar dina minggu pariwisata Alon praune wis nengah piap banyu tinelan ora jamu-jamu karo mesambuyu ilangane rasa lumrah lesu ati jawil mas japo sore tinggal apa katon awe-awe prayogane becik bali wae dene esuk-esuk tumandang nyambut gawe ya mas wis aku wis marem aku monggo mripatmu mripatmu pancen sing marai luluh kepranan sajroning ati sorot tresna kang tak tampa kaya sunar rembur purnama mripatmu kebak ing pasemon ketipane tansah ngawe-awe sapa sing ora kasmaran weruh mripatmu aku kepranan lungguh cedhak ing sandingmu muga bisa nambani kangenku semu nguncalne kedepe kebadaya katon ing mripate mripatmu kewel awet tresno sing tumuju pojok ing atiku
Sapa sing ora kasmaran weruh mripat lungguh cedhak ing sandingmu muga bisa nambah kangenku semu ngucal ning kedepe kebak daya katon ing mripate mripatmu tondo awet tresno sing tumuju pojok ing atiku esemu manis mranani yen to weruh ora bisa lali Gondrong ingkang pidalem wonten ing ugi badhe kagungan kersa tanggal 11 Januari monggo ingkang dereng pikantuk undangan iki promosine dapat makan sawenggeling Gondrong Ibu Ida Wosangrantu depan rumah sakit Dr. Rizka Kedung Waru aneka masakan penuh cita rasa monggo do nyatakno ora bakal kuciwa luwes pelayane sumegrap yang semake wengi ora sepi pelanggane ayo tansah eling depot makan sawonggale iki promosine depot makan sawonggale Masar Nyono Gondrong Ibu Ida Wosangrantu depan rumah sakit Dr. Rizka Kedung Waru godho nyatakno ora bakal kutiwa luwes pelayane sumegrap nyang semake dina wengi ora sepi panggane ayo tansah eling depot makan sawonggale pupus klapa padha jajogetan sumila ing kukus Brahma ambarengi tumuruning tresna aku mung tansah ngenteni tumetesing tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal palakrama wae kembang arum Prabalingga rina wengi mung katon ing netra kembang arum Prabalingga tasirami banyune ngasmara sayur kentang sambel bawang lalap kubis apa ra kelingan
buka lawanging tresno Nimas ayu kembang Probolinggo kembang arum Probolinggo rina wangi mung katon ing netra kembang arum Probolinggo tak sirami banyune ngasmara sayur kentang sambel bawang lala kubis apa ra kelingan buka lawanging tresno Nimas ayu kembang Probolinggo sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih tenolang kelapa abang ijo arnane saka pohon nyatane ora worong wong kang sombong blanggang-blanggang nggih apa supen tanggal 6 wulanipun wulan 11 langen dayu kabeson wonten wonten kula Bapa Lantur wonten Desa Bangon Kecamatan Kedawaro Kabupaten Tulungagung Lur sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih tenolah kelapa abang ijo warnane saka pohon nyatane ora worong wong kang sombong blanggang Ayo kum, orong-orong aja sampai lali lur tanggale 21 bulane wulan 1 Bapak Sutresno tanggale 19 Kang Mas Suryono Kodrong monggo kamu kowe iki kok kaya ngono wong wedok kok arep rabi loro apa pancen jamane iki wis bubrah bojojo ora tau nang omah saiki aku wis duda bojoku digawa mlayu kanca ya wis bene aku ora gelo bojo ayu no umur ora dawa arang-arang yang gendong-gendong gong bojo mablong dipek uang arang-arang gendong-gendong gong bojo mablong dikondol uang arang-arang yang gendong-gendong gong bojo mablong dipek uang agentong yang wadah terong bojo mablong dikondol uang ben ngapok rasa dhewe ngono kuwi lek bojo ayu apa kowe kowe iki kok kaya ngono wong wedok kok arep rabi loro apa pancen jamane iki wis bubrah wong wedok ora tau ana omah saiki aku wis duda bojoku digawa mlayu kanca ya wis bene aku ora gelo bojo ayu no umur ora dawa arang-arang gendong-gendong gong bojo mablong dipek uang arang-arang gendong-gendong gong
bojo mablong dikandel wong kaya iki larang angin angin dong-dong bojo mablong dipek uang ya kentang nggih wadah terong bojo mablong dikandel uang wis kapok nadyan wujud timong paksi halus manis marak hati Wasuwenggon ku ngalana goleki si podang heba bunga tiku nyanding bisa dadi tambah esuk awan ing omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang mikir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok neng abang gagandengan tarindik sangka kadungan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan welakae tak suwon mbok aja ngecek podang kuning agawe pikir
ora mandeg atiku tan saya ndadra tak sranani sun pikat kulute ora kurang kanggo kuwus pakulina yen mungguhku sifatmu ki ngono tegan ora tegan mengko tak golek rewang halah rewang apa putumu kanggo saingan ela capanang janji ngliwat ora kurang jan sembrono bojo telunggo ampiran mas ora kurang kanggo kowe pakuna aja mukir sipate wong lanang kurang ora kurang kanggo kuwus pakulina sifatmu ki ngono tegan ora tegan mengko tak golek rewang alah rewang apa butuhmu kanggo saingan capanang blonjo janji ora kurang yen mulo aku ora wis kandha Aku wong nesta tanpa bondo donya
Jaka mlarat wong tuwamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe digaupke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan orang lakewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rambola jandange kaya ngene rasane wong ra duwe tresna tenan kok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rambulan jandenge tempe sorene dadi gale tresna tenan kok anggap sepele Para jonggrang kowe ayu tenan Ramoka layan aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungkung barang iki kanggo kuturung rampung Tilapati Kang Mas Prabu Kepalan kang wis seda labuhing ana segara obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen saka lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarwaya aku duwe aji sakti Pandawasa mula jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku terbebabono Candi Sewu sewengi kudu dadi jonggrang pamundhutmu tak turuti wanita keparat ora ngerti yen saka lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarwaya aku duwe aji sakti Pandawasa Jaka Bandung kowe aja kumalungkung perang iki kanggo kuturung rampung Tilapati Kang Mas Prabu Kepalan kang wis seda labuhing ana segara Ojo Cidro monggo. Mas Basong, ojo Cidro. monggo Kang Mas Basong mongsa mene pungkas
Nggih, menal Supen tanggalé 2 bulane 11 Sugih Kirun bakul kayu Sida Mulya kang ngantu-ngantu Bapak Gaguk kalih Bapak Bayu. Nggih, matur suwun. Yaktine mung kepranan bareng kang durung kenyataan. Mbak ya eling saya suwe saya mundhak yaswa aja citra wong citra name itu monggo Mbak Sri Murti. Jombono rasaku sing padha nyalu yo maca lakoni yang samake. Yo, niki proposine Bapak Sumaryo. Monggo Bu ingkang saged. Monggo Mbak Sri Murti. Pesen pelayanane nyenengake monggo menawi ngersakaken perabotan ingkang badhe kagungan kersa tindak mawon daleme Bapak Sumar Gemarjo boten damel biaya namung amplopipun ingkang dipun ajeng-ajeng. Bojo loro kata tuan.
Gutulinan Pakdi aja mukir sipate wong lanang kurang Pakdi ora kurang kanggo kulis pakulinan yen mungguhku sifatmu ki ngono tegian Pakdi ora tegan kowe tak golek nerewang Pakdi halah rewang apa butuhmu kanggo saingan Ojo rewel Panango Belanja ora Mate kurang Jat sembrono bojo loro gutulinan Pakdi Apa kondo Bojo loro tak gutulinan lanange ngriki aja mukir sipate wong lanang kurang ora Curang Pancen aku wis pakulinan yen mungguhku sifatmu ki ngono tegan Pakdi Ora ora tegan kowe mangko tak golek nerewang Mas Di halah rewang apa butuhmu kanggo saingan Manangko kanggo blanja ora kurang ja sembrono bojo loro kok nggih kentenan Pakdi Mesti yae lek ragu tenan ora lega aja mukir sipate wong lanang kurang ora kurang kanggo kuwus pakulinan yen mungguhku sifatmu ki ngono tegan ora tegan golek rewang rewang apa butuhmu kanggo bandingan menengo blanja ora mati kurang Yo Sida Mulya tali lane yen to pancen wis dadi sediamu tak trimane najan lara sajroning atiku tanpa guna saben dina nggonku ngemis tresna yen to ndika pungkasane nggonku ngemis tresna lali apa pancen lali biyen sambat biasong sing nulungi bareng saiki wis mukti ninggal aku marga oleh ganti manuk nuri mencokno sekujeng cemara
aku ngerti yen tresnamu merga saka bondo lali apa pancen lali biyen sambat sapa sing nulungi bareng saiki wis mukti ninggal aku merga oleh ganti manuk nuri mencokno sepujeng cemara aku ngerti yen tresnamu marga saka bondo aku eling janji desa mono nalikane lungguh sanding ora lali tansah tak eling-eling aku tansah tresno sing tak jaluk kowe aja sujono janjimu sing tak ugemi sing tak anti bisa urip lawiji besok yen wis kelakon idamanku urip ora sengsara hanya nyuwun marang Gusti kinabulna kekayuan ku iki katut ana netra katresnanku ora kena dipisahno kaya ora bisa lali tak enteni janjimu sing sajane Litar langsung Banyuwangi. sampun ngantos dipun sarengi tanggalipun